Lah aku malah tak lawan kadang setanan. Beneran terus ditompo. Pek kowe ngono salat gua. Setan jangan kurang ajar tenan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa kok Abel sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing alim tak sebut ngalim. Jadi misalnya ke sholat itu kadang setan ngelidung ini. Kue sholat ya mesti ditompo pengiran. Terus kita kadang menyesali masa lalu. Menyesali masa lalu, sholatku, posoku ora mesti ditompo pengiran. Iku setan. Ngelidung iku setan. Kue kudu mbok lawan. Ditompo ora ditompo itu kenangan terbaik saya sebagai hamba. Pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditompo lah. Lah aku malah tak lawan kadang setanan. Beneran terus ditompo. Pek kowe ngono salat gua. Mungkin ora tau salat, pek-pekan salat gua. Karena setan mau kepingin supaya orang menyesali atas kesalehan di masa lalu. Kayak apa? Lung tahu soleh kok getun. Tugale kok ngene lho contoh ning fisik. Aku ngrumat yatim secara ikhlas. Mulai cilik, bareng gede kuliah, jadi wong lali aku. Bareng lali aku, terus aku gedun ke rumah cahiku. Ternyata gak bales jasa. Lu kamu ngerumat dia secara ikhlas tuh dadi ana ana wakafilul yatim kahateni fil jannah. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumat sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu janjine swarga, tamak kamu iku setan. Kancanan ini seringnya ngono, kancanan pondok ikhlas melarat ikhlas, bareng kancane sugih utang ra oleh, asal dhisik kanca aku saiki kok medhit mbek aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar biasa. Nah, tapi setan kepengen batalno ikhlas di masa lalu. Makanya di Ikhya itu setan saking kurang ajar, ikhlas wis kliwat itu udah adik. Nah, zaman kowe goblok kan mesti ikhlas loh. Nah, cara Mbah Mun guyonane santri mbek kiai ku ikhlas santri. Mergo santri nyucup kiai sapa ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir ni rival ini ora kan. Dise asal kiai dicucup zaman santri ya ta ora. Bareng dadi kiai ki rival iki rapati alim iso. Ikhlas dia. Kelakuanem lha apik endi kan. Gamane kok pangel temen nerangno. Ayo kelakuanem apik endi zaman mondok wis saiki. Ning bab iku lho. Boleh kisah ngomong gitu. Apa zaman mondok? Jadi kiai mikir kan, mana seru kiai politik, Mustafa serah menarik cara dia. Kalau ada setan seperti itu tinggalnya dulu mak lampir. Lu kalau lah sering diridu setan. Setan jangan kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat itu udah makanya disebut alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Malah ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. Qul a'udzu birabbil falaq hanya dengan sifat satu, birabbil falaq. Langsung min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedikjayaannya yaitu birabbil falaq. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita 3 sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Jadi sampai Allah menceritakan 3 kekuatan sifatnya untuk melawan waswas. Itu betapa seriusnya waswas. Sampai Allah untuk melawan itu menceritakan 3 sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi waswisu fi sudurin nas. Jadi aku ini misalnya ngaji mbek Ruhin Mustafa mbek kabeh. Tak wangi ngaji ngene ya perlakuane ngene-ngene wae iku setan kan. Mulane kita tak senengi terus Mustafa Bar. Senajan tahu yo ngerti nek arah prospek. Yo rasa nganti sok beno ya ora prospek. Kok saiki nganti sok beno ora. Lah malah bayakanku nganti ning akhirat yo ngel-ngel aku yakin. Wong aku bayangno rai-rai ngene iki nganti ning akhirat tuh yo. Cara aku mlebu swarga langsung mbek pangeran disalah yo hak mentalamu lho. Terus prospeknya ning ndi jajal kancanan. Tapi piye-piye perintahe pangeran. Iki umate Rasulullah, umate Kanjeng Nabi. Perintahe pangeran rumat hak umate Nabi. Aku gak oleh gutun ngurmat umate Kanjeng Nabi Muhammad jebule gak
Wah itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Mana kula wis happy, mulang ning ndi kula happy. Kula mulang mling goblok setengah goblok sampai setengah kiai, setengah wong bingung wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono, cahayatemu cilike mbok rumat. Saiki sugih ya lali kowe. Iku riduane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon rumat cah yatim. Lah arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi rumat cah yatim ki nuruti perintah Rasulullah, tomak iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas. Jadi sudah. Malah cara aku beneran, cara aku dadi wali. Menawa wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah, ben berapati dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustofa Ruhin dadi sugih lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nak diwales dadak kalong. Nggih mboten cara aku nganggo pikirane wali. Senajan to iku ora mungkin Mustofa bales aku ya ora mungkin. Umpama ya. Ujug-ujug Mustofa sugih di Ferrari. Ya mohal mestinya, tapi iki umpama. Terus mending ngene, wah Gus, kula mau goblok jenengan pinter melarat jenengan sugih numpun Ferrari iki. Pek. Mosok wong jenggoten numpak Ferrari misalnya. Kan bid'ah. Mustofa maksudnya sing tak godhog Mustofa. Ora wong jenggoten liyane ora Mustofa. Tetep aku cara nganggo pikiran wali gak seneng. Gak senengku kuwatirku iku dadi walese ngumulangku selama ini. Tidak Mustofa atau lali numpak Ferrari ngalor ngidul lali. Aku kan malah apik. Malah apik perkarane aku ora diwales. Cuma aku ya ndonga muga-muga gelem ngaji meneh. Saiki malah ngegang nang mall numpak Ferrari. Senajan itu mokal ke bayangno ora mokal. Wong jenggoten khusuk ngene terus ngono mokal gak? Tapi tetep mungkin lho pangeran. Tapi nek iso ya ojo. Wis khusuk ngene kok ojo Mas. Lho kan nek gelem tak dongakno, dongaku. Dongaku mandi, yakin mandi. Pokoknya aku donga sing aneh-aneh ku mandi mesti. Gelem ora, ora gelem tak dongakno saiki. Mosok sampeyan akeh ngamini gak mandi. Lha iku pangeran nganti ata bisifatin salasin. Untuk melawan waswas Allah itu menyebut 3 sifatnya. Apa? Birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Terus lagi min syarril. Lho kok ambek bojo ki ngoten. Nak ambek kecewa ambek bojo, ambek anak ta ambek tangga. Mesti ya diridu ngoten. Tapi anggar kula balekno niki bojo kula. Jenengan merintahkan wa asyiruna bil ma'ruf. Berarti ngapiki bojo ku perintah jenengan. Kadang ngamuk muring-muring perintah setan. Mereka ujung-ujungnya nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf itu perintah jenengan. Gusti kula dhisikno jenengan timbang perintah nafsu. Kula mbek jenengan nuruti nafsu yo ngono. Mulang ngene iki prospeke nuruti nafsu. Tapi kan kiai amatir wis ora bakal dadi wali. Wong kakan perhitungan ora bakal dadi wali. Tapi nak nuruti perintah pangeran. Allah nyifati Rasul sapa Rasul yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab. Sifat khasi Rasul mulang Quran. Lah kita iku ulama warasatul anbiya, khase hubungan nak kowe warasatul anbiya, khase kiai be umat hubungane mulang yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab wal hikmah. Lah ulama be umate kok hubungane di manajemen. Umat sak menaki tak wajib ziarah selisih piro misalnya. Iku ora hubungane ulama ambek umat, paham ya? Ku pedagang. Tapi ana sing ngono ya oleh ben duwe selingan lah maksud. Jadi kalau suwun, pokoke was-was harus dilawan. Ya was-was itu harus termasuk wedi suul khotimah iku tuh mbok lawan. Tak rewangi salat ngene, tak rewangi ibadah ngene jebule aku kok nang suul. Iku tuh mbok lawan. Wis suul khotimah Allah sementing tahu sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah. Tapi kalau ketakutan su'ul khotimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawadhu, gak apa-apa. Itu berarti sangka malah malaikat. Karena ketakutan su'ul khotimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus. Berarti kan tambah tawadhu. Maksudnya tambah tawadhu, aku soleh lah, ya orang mesti husnul khotimah. Akhirnya tawadhu be wong liya. Itu bagus. Karena efeknya bagus. Paham ya? Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap su'ul
Wah itu setan-setan namoh yakin sih. Kudu mbok lawan. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga dadi kawulane Allah. Tau ning donya sujud, tau ning donya maca tasbih, tau maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan mikir. Tapi akhirnya nyatane suul khotimah terus gunane apa? Gunane ya aku tau sujud mbek pangeran. Sujud kok ora roh gunane, dasar setan elek. Wong ora roh gunane sujud kon. Dadi terangno apa? Mesti nak ketok terang. Lho omongan ngono kan wis goblok gendeng. Wong gunane apa kowe sujud nak akhire suul. Wong kok ora ora gunane. Sujud itu tegale ngene, gunane apa aku mangan nak terus ngising kok sunah. Kok ora takok ngono. Padha-padha akhire le sunah lho. Terus ki ape ra mangan, moh aku mangan kenapa sampean jalo sunah. Gendeng to ora? Tak gendeng ora. Ya padha, wong tahu sujud kok getun suwe tanamu to. Ya dong ya. Awas untuk kancanan setan. Aku sepegatan suwi kok ejek akrab. Oh, aku sepegatan suwi kan. Aku ejek akrab itu. Ejek kenal Mas setan. Setan itu seneng godho wong khusuk lho, Mas. Sing kok kan dapat digodhog. Gak menarik cara setan itu. Kan wis nyerempet salah deh. Wong khusuk tambah semangat. Godho wong khusuk ora kasil setan malah sekomen cari referensine. Jadi kan aku pernah digodoh setan, bos. Kau itu beling kau Rugen. Kok setan sing godoh, setan TK. Mereka gak perlu naik kalau